gawe konten ki sing paling penak ki ya ngene iki, konten original. Ngomong apa eneke. Dadi ora usah kok neko-neko. Bingung gawe konten, arep gawe konten iki, arep gawe konten kuwi. Mumet sampe mikir konten sok gelem gundul. Wis penak konten original ngomong apa eneke. Nyapa izin. Wong awake dhewe gak merugikan orang lain. Izin ki lek karo wong sing mesti sing nyolong lah sing anu ngono ki. Ya izin. Iki awake dhewe kan gawe konten iki kan gawe cari cuan, golek rezeki. Sing penting orang merugikan orang lain ngono wis lah bodo. Gak usah izin-izin. Enek sing nonton ya alhamdulillah, nek sing nonton ya syukurilah. Sing penting berusaha. Ya toh. Dadi gawe apa izin-izin. Menunjukkan muka ning awake dhewe. Lah wong ora iku sing kaya ngene lho aku ya ora izin. Apa enenge aku ngomong. Wis ora nganggo filter ngene. Aku malah wedi lek nggo filter kandel-kandel iki. Kok malah petuk wong malah ora sesuai karo kenyataan. Mlayu perut-perut. Mergo ning filter ke kuwe tok bening ngalah-alahne artis. Tapi lek pas petuk mblegadus ya padha ae. Yo. Jadi gawe video sak apa eneke ae. Ora usah filtere kandel-kandel. Kaya aku iki lho. Raiku ki lho pas-pasan. Ora eneng lho sing istimewa. Tapi aku pede gawe video original. Gak izin. Yang penting aku ora merugikan orang lain. Gak ada siji mana yang paling penting ya. Aku menjadi diriku sendiri. Aku gak menjadi orang lain. Ben aku gak komen wong piye ya silakan. Ben harus dihujat wong piye ya silakan. Yang penting aku ora merugikan orang lain intine. Tetap semangat bala. Semangat.